Bulan Maulud, bulan yang suci, yang senantiasa kita hormati, tersebut dalam Alkitab. Isa Al-Masih putra tersebut dalam Isa Al-Masih tersebut ahlawa. Sing wingking gak nyaut blas mboten saged, Bu. Babar pisan. Abang ngebiru lampune disko. Awak aku rumas. Kok fasih kabeh nek kon ngene iki. Bojo sing njaluk bojo sing tuwa. Alah dalah, kok pinter kabeh ya nyanyi lagu ki nggih. Nah, padahal lagu ki lak ya lagu guyon to nggih. Nah, lagu sing kula jak nasi dari awal ku lagu ngilingne kula panjenengan ben padha bahagia menyambut bulan kelahiranipun Kanjeng Nabi, menyambut hari kelahiranipun Kanjeng Nabi. Mauliduhu bimakah wa hijratuhu mauliduhu wa hijratuhu huwa sayyidul anbiya'i huwa sayyidul asfiya'i huwa sayyidul anbiya'i huwa sayyidul asfiya'i marhaban ahlawa. Sallu ala Nabi Muhammad. Bapak Ibu, kula panjenengan badhe mlebet wonten bulan yang sangat mulia. Kemuliaannya karena apa? Karena lahir manusia yang tidak punya dosa. Karena lahir penyelamat kita nggih punika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu, sing bakal nulung kula panjenengan teng akhirat dudu Pak Polisi. Pak Polisi akeh dosane. Sing bakal nyelametno kula panjenengan teng akhirat dudu Pak TNI apa maneh. Dosane tambah akeh. Sing nyelametno kula panjenengan mboten Bapak perwakilan saking kecamatan iku ya salah akeh dosane. Apa maneh Pak Lurah. Sing nyelametno ya dudu tukang syuting ya akeh dosane. Sekali nyuting maksiat hisape 80 tahun. 80 tahun. Nah, saiki takoni bolo-bolo syuting kuwi lho. Wis pira ping pira nyuting wong-wong wedok-wedok sing pas nyanyi udo ngono kuwi pira? Ngitung napa mboten? Mboten ngitung. Jenengan badhe nyuwun syafaat, nyuwun pertolongan dateng tukang MC malah nemen ki. Iki menungso ora patek jelas wae reokan ya reokan. Wae jaranan ya jaranan, wae pengajian ya pengajian. Dhek konsepe ora amar makruf nahi mungkar, gak nyamar makruf nyambi mungkar. Jangan badhe nyuwun tulung kula walah masam nok bunyai ini masam tersape alah pret. Malah nemen. Nggih napa nggih sapa sing muni tambah nemen. Wis tuwek ki tobat meneng ae nek ngomong ati-ati medhun sampean iki. Sallu ala Nabi Muhammad. Tenggom wis bunyai ustanjah kaya ngene iki wis bugajah ngene iki wis mesti jaminan mlebu swarga. Belum tentu. Nggih napa nggih? Leres napa leres? Modene nek muni nggih kok meyakinkan ngono. Coba nek neraka jejer karo sampean aku ngono. Sallu ala Nabi Muhammad. Tidak ada yang mampu menolong kita kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mila nok memperingati Maulid Nabi sing tenanan. Nggih. Biasanya nok pas bencing tanggal malam 12 lak kan nggih disuwuni berkat. Nggih. Saking masjid disuwuni berkat, saking musala disuwuni berkat, putra-putrine sing keteng pondok, sing sekolah disuwuni berkat. Nek gawe berkat sing tenanan. Nggih, kula jenengane ya Allah mantu anak direwangi sampai adol-adol sawah.
Nyunatno putu direwangi gelange didol kalunge didol. Betul napa betul? Apa sok mbeno awak dhewe tuwek di rumah? Belum tentu. Awak dhewe lara diopeni belum tentu. Apa maneh nang akhirat disyafaati ya preketek mblegedes pret. Betul? Lah ngono no gawe duwe gawe kanggo ngenakno nyenengno anak nyenengno putu tenanan mosok cah kanggo Maulid Nabi berkate dibuka isine berkate Yudarmi dadar karo mie. Dateng mriki nyuwun sewu tasih usum tiyang damel berkat Yudarmi napa mboten? Mboten. Enek MC-ne iki lho. MC-ne iki lho berkate Yudarmi. Dan biasane wong medhit-medhit ngono ki Mas MC ya wong Bojonegoro ya tunggale wong Ponorogo sing dadi MC kae lho ya. Ya. Biasane wong-wong sing medhit-medhit ngono ki biasane kan ngenten berkate kan diijolke nggih. Nek sing bagian medhit ngono wayah berkat lewat didelok. Alalah moh nduk glundung ngono. Alah moh lele emoh kono ayam bakar. Nggawa berkate loro mulai nyangking 6. Tiang mriki enten sing model ngenten niku. Wonge teka lanang to wedok kudunge rupane piye ijo aku ki ya kudungku ijo marai tiange teng pinarak teng ngandhap napa teng inggil wis tuwek iki nek ngendikan sing ati-ati sampeyan ndang medun oh wis persiapan nganggo akik anti janda modele akike ya dipadakno rupane ijo nah. Kamu lop-lop sama aku ya. Masya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Milo apresiasi luar biasa kangge panitia. Masya Allah. Maulid Nabi acarane meriah kados ngenten nggih. Ngene iki nyewa son ki ya ora murah. Gem. Nyek. Kanca-kanca ki ya ora murah. Nggih napa nggih? Sotenge ya ora murah, bunyaine ya ora. Lah kene jenegara kok ngeklek dandakan iki. Sallu ala Nabi Muhammad. Persiapan pasti mengeluarkan dana insyaallah dana barokah. Dana yang dikeluarkan panitia dan para sumbangsih iki sing dadi sabab musababe insyaallah disyafaati kalih Kanjeng Nabi. Wis meneng ae sik mari ngene. Sampeyan ki aku mengunggah mbok olor-olor, teko kene mbok kei tulisan. Nggih. Niki tulisannya saking MC Bunyai I love you full. Sepurane Mas. Aku duwe pawang ke loro ke tekne mbek polisi. Ora usah ngarep-ngarep aku sampean. Sallu ala Nabi Muhammad. Alah Bu tiwas mbek sampean ngendhekno umur sampe nyengiti ra kapran. Ora ngono kok ngenteni suwiket mang kok. Sallu ala Nabi Muhammad. Kula tak crita nggih. Crita niku intrit-intrit tapi rata. Turnya Bapak Ibu Kanjeng Nabi niku gadah paman. Pamane Kanjeng Nabi asmane Abu Lahab. Enten Abu Lahab kare Abu Halo. Niki sing petak critakno Abu Lahab. Ngantuk napa mboten? Tasik semangat. Aku kadung macak monyor kene delok to kudungku yo bling-bling gitu. Kuku palsuku yo bling-bling apa neh? Bathuke yo bling-bling. Iki utangan sesuk tak kon lunasi panitia. Hau. Sallu ala Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi niku gadah paman asmane Abu Lahab. Abu Lahab niki mulai lahir jekek sampai mati ora tau syahadat, berarti ora tau mlebu Islam babar pisan. Bahkan tiang sing benci kalih Kanjeng Nabi, tiang sing rusak perjuanganipun Kanjeng Nabi. Pak Lurah. Garuan derek Pak. Duh, niki daleme Pak Lurah. Masya Allah. Aduh, ra iso bebas nggodho Pak Lurah iki aku. Karepku kula tangkot garuane derek napa mboten, nek mboten kan bebas los nggih.
Nyuwun sewu Bu Lurah, teng dalem kupinge ditutupi mawon nggih. Niki sing ngaji soale rondo ganas iki. Lah 6 tahun ra ganas piye. Lah kula badhe nikah malih niku mikir Bu, nek oleh tuwek-tuwek model kaya ngene iki tiwas ngeroki mbek jamoni, ras dina ndi-ndi lah kon ngeroki ya nggih. Nek oleh nom malah dipinteri ngerokok ya aku bliduk ya nggih. Dadi bingung kula niki. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Pak Lurah, Kanjeng Nabi niku awal-awal dakwah niku kados jenengan pas badhe nyalon lurah. Setiap wong dipuruki, setiap omah dipuruki, dirayu dijak mlebu agama Islam. Lah tiang-tiang niki sing badhe dijak kalih Kanjeng Nabi dipuruki kalih pamane sing asmane Abu Lahab. Kang, enten napa Kang? Diingi ponakanku jirene krungu-krungu dolan omahmu Kang. Nggih Kang Abu. Lah ngomong apa? Mboten ngomong napa-napa. Ngomong apa? Kepo banget sih. Kayak jenengan sengane kepo ngoten lho Bu, nggih. Lah ngomong apa? Mboten ngomong napa-napa, namung ngomong dijak mlebu agama Islam. Agama Islam itu adalah agama yang menyelamatkan di dunia maupun di akhirat. Abu Lahab pripun jawabane? Aja percaya. Aja ngandel ponakanku ki tukang semprot. Ponakanku tukang tipu, wis akeh sing ditipu karo ponakanku. Itu salah satu contoh Abu Lahab ngerusak perjuanganipun Kanjeng. Berarti tiang jahat, tiang zalim. Tapi nyuwun sewu, senajan Abu Lahab niki tiang sing benci kalih Kanjeng Nabi, Abu Lahab niki tiang sing rusak perjuangane Kanjeng Nabi, Abu Lahab tasik pikantuk syafaat. Lah kok iso? Halo. Piye ceritane wong dolim kok jek oleh syafaat? Masya Allah nek nyawang aku tenanan, Masya Allah. Aduh, indahnya bulan tak seindah wajahmu, manis madu tak semanis omonganmu. Manis nak pe nyilek duit niku manis. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Lanjut nggih. Kok saged Abu Lahab sing zalim sing rusak perjuangane Kanjeng Nabi sing kafir jekek niki asal syafaat? Ternyata ketika Kanjeng Nabi lahir salah satunya orang yang paling bahagia menyambut kelahiran Kanjeng Nabi niku Abu Lahab. Dan terus begitu apa Kanjeng Nabi lahir sampai kleru-kleru gara-gara tulisan nyah iki lho ganggu wong tok. Oh. Nek mengatakan cinta ki nang WA wae to jeneng kene. Kayak karo sapa ae. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Salah satunya orang yang bahagia menyambut kelahiran pun Kanjeng Nabi niku Abu Lahab. Terus begitu Kanjeng Nabi lahir, alah. Abu Lahab seneng. Saking senenge Pak Lurah di WA. Pak Lurah, ponakanku lahir Pak Lurah. Pak polisi lo wayahe tugas yo di telepon Pak polisi, ponakanku lahir Pak polisi. Ganteng, irunge mancung, kulite resik koyo aku. Sampai dia itu membebaskan budaknya saking senenge nyambut Kanjeng Nabi lahir. Lah niki padahal kafir. Padahal zalim, padahal tiang sing rusak perjuanganipun Kanjeng Nabi niku pikantuk syafaat. Syafaat sing ditampa kalih Abu Lahab napa Bapak Ibu? Setiap hari kelahiranipun Kanjeng Nabi lahire dina napa? Tanggal 12 dalam Rabiul Awal. Setiap hari kelahiranipun Kanjeng Nabi, Abu Lahab bebas siksa kubur. Biasane ben menit, ben detik, ben jam Abu Lahab niku disebeti Pak TNI kalih malaika jeyedet. Jeyedet, sirahe jeyedet, sikile jeyedet, lambene jeyedet, mangane lambene MC sing ati-ati. Jeyedet, tangane jeyedet, kabeh disebeti, kabeh disiksa setiap menit, setiap detik, setiap jam. Cara lagune ngene, hancur lebur tulangnya,
serta hangus hancur lebur serta hangus karena dihimpit bumi karena dihimpit bumi sebagai dosa insan yang berdosa di masa hidupnya ngewetek nyaut buan terdadak keleru menjalani siksa di dalam biasanya ben menit berjam ben detik disebeti disiksa tapi setiap hari kalaupun Kanjeng Nabi tanggal 12 Rabiul Awal Abu Lahab bebas siksa kubur malaikat sing bagian nyeksa cuti ditakoki lho kok cuti lek mulut tanoke Maulid Nabi niki mawon sing kafir zalim pikantuk syafaat napa malih kula panjenengan sing iman dan cinta dhateng Kanjeng Nabi syafaate double fid dini wa dunya wa fil qabri wa fil akhirah amin Allahumma amin Allahumma amin Allahumma ya Rasulullah ya ayo kota amale karo mlaku yo laka syafa'ah wa hadza matlabi ya nabi ya sing ngejak vokale sapa karo pengen ngejak vokal aku mah tiringi mah aku pengen tiringi kandarae tok muwetekano modele delok cara wong ayu lebu bingung modele iki wapok teramin gelo duwe kenang-kenangan disentaki mak lampir Bojonegoro ayo mas rasa ngajak vokal-vokal ke la ayo Pamer ket mengkon rong lagu ditambahi lagu lho ketokno Pamer suaraku lu penak biaya wis serake ngono ayo mas ya Rasulullah ya nabi laka syafa'ah wa hadza ya nabi ya Rasulullah ya nabi laka syafa'ah wa hadza antal murtaja halah jam terbang mesti tekoni tolek ngono musah wong tuwek ya kurang adat lho la sama prat Nduk kandhani mak lampir ki rewel Encane sing medine wong iki rata-rata wedok ki napa nggih? Nggih. Sunder bolong. Kuntilanak. Nah, suster ngesot. Mak lampir. Makane wong wedok ki medeni wong. Niki nek gak mergo wong wedok isra ngarah tuwek-tuwek kaya ngene iki. Sing banten nek nyaut nggih. Wa kaful Mustafa kal wardinadi wa itrahu yabqa ila masat ayami Allah wa kaful Mustafa kal wardinadi wa itrahu yabqa ila masat ayami
wa amana waluha kullal ibadi wa amana walu rapas ora kabeh kudu digendangi lho gak kabeh kudu digendangi lho kene iki seniman Mas Sam geteh seniman dadi roh gak pas ki ayo lho mak lampir kok pembok lawan delok to dekenganku bebek TNI karo bebek polisi kenapa ayo wa amana waluha kullal ibadi wa amana waluha kullal ibadi wa amana waluha kullal ibadi habibullahi ya khairal baraya Nabi Muhammad. Masya Allah, sing Abu Lahab, sing kafir, sing dolim, sing rusak perjuangane Kanjeng Nabi mawon pikantuk syafaat. Napa malih kula panjenengan alhamdulillah. Mila kula elingake malih besok nek disuwuni berkat-berkate sing enak, sing istimewa. Nggih napa nggih? Lawang setahun pisan blok kok kebangetan nok ndok glundung. Halo. Apa maneh yudar mi dadar karo mi nok gawe dadar Masya Allah medhit campurane tepung sak kilo. Endoke siji ben krasa sedep Pak polisi dikei micin sak sendok. Nggih napa nggih? Dirisi brambang bawang lombok karo godhong Bang tetep cempeh golek cempeh. Ya, paling ora yo pitik panggang siji alhamdulillah. Gurami utuh gede siji alhamdulillah. Semakin istimewa yang kita persembahkan untuk peringatan Maulid Nabi, semakin istimewa syafaat yang kita terima. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Awak dhewe kabeh niki kok ya arep-arep disyafaati kalih Kanjeng Nabi, betul. Fitini wad dunya wal akhirah. Mbah Kong kula nek pas dalu-dalu gak iso turun kula Mbah Kong nggih. Maklum cah kesuwen dadi rondo nek bengi yo kelop-kelop. Makane kula sakit niki asline perkara napa? Perkara masuk angin. Nek bengi jarang tidur nggih. Kula nek bengi-bengi niki Mas nggih karo nglamun-nglamun. Wong bagus aki nyedak. Ong kepragaku sirna lara bronto ning atiku. Sing ngriku mboten ketingal, Bu. Mboten ketok blas. Ya wis aku tak pindah ya. Gara-gara sik lha aku wangan uga kene. Ketingal nggih? Nanggap balah iki. Sing penting MC-ne aja iki pokoke. Mboten guyon. Niki cara kula nambah seduluran ngeten kalih guyon. Nggih. Wong nek gampang tersinggung berarti ngopine kurang adoh. Betul? Wong gampang baper ketara, ngopine kurang adoh. Nah nek tiyang ngopine adoh niku pun biasa digojlok-gojlokan iki ora gampang baper. Oke? Wong bagus saking nyedak ong kepragaku sirna lara bronto ning atiku amarga kapindho wayang muing pikirku hei wong pegat tresno nuduh sayangku pindho kang tanpa tresnaku mring sliramu
Oh, Pak Lurah, Masya Allah. Cahyaning bulan kang sumunar. Yekti kang dadi. Ternyata lagu ini punya makna dalam tentang hubungan kita tentang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Wong bagus lagi nyedak, wong bagus itu kok MC gitu tuh. Wong bagus niku sinten Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kekep kula Kanjeng Nabi, lindungi kula Kanjeng Nabi, syafaati kula Kanjeng Nabi. Lah, Kanjeng Nabi bin maringi syafaat kudu piye? Pindho samudra pasang kang tanpa wangenan. Kula jenengan kok cinta dateng Kanjeng Nabi, cintane aja pasang surut kaya air samudra, ombak samudra, tapi cintanya selalu cinta, cinta, cinta. Cintanya istiqomah, cintanya konsisten, cintanya lumintu, ora cinta rog-rog asem. Berarti tiang Bojonegoro kali Ponorogo ya padha ya rog-rog asem sami nggih. Kadang-kadang sak kudune, sak perlune, sak pingine, nek pas sedih eling Kanjeng Nabi lagian. Nek pas diatake utang lagi eling Kanjeng Nabi. Mila monggo kula panjenengan dalu niki ayo bareng-bareng peringatan Maulid Nabi niki konsisten dalam mencintai Kanjeng Nabi. Cinta niku pripun, Bu? Bu, buktine jenengan cinta dateng Kanjeng Nabi pripun? Ngestokaken dawuh. Nok jirine MC-ne cinta ngene. Cinta bukan hanya di mata. Cinta hadir di dalam jiwa. Terus? Aduh. Mereka. Nah, cinta itu tidak hanya di mata. Kula jenengan lak dereng nate panggih Kanjeng Nabi nggih. Tapi kena apa nang ati kok enek. Kok iso piye? Piye to nyaut-nyaut ku harap engkau kan terima walau dipandang. Konser ini kan video klipnya. Namun hakikat kita yang rasa. Cinta gak harus di mata tapi cinta ada di hati. Suatu hari-hari di akhirat pastikan. Masya Allah. Apal kabeh wong kene tiba nggih. Alhamdulillah. Dados wonten Maulid Nabi niki kula badhe ngajak panjenengan untuk cinta secara konsisten dalam Kanjeng Nabi. Cintane terus menerus. Lah, buktine cinta dateng Kanjeng Nabi, wonten ibu sing jawab ngestokaken dawuh. Napa malih? Halo? Jenengan cinta tuh dateng Kanjeng Nabi? Cinta aja atau cinta banget? I love you full. Cinta sekonyong-konyong koder. Lope sak kerenjang nopo sak kebun. Lah bukti nem cinta nopo? Mergo cinta tok gak enek bukti semprol. Kula jenengan nok ngaku cinta dateng Kanjeng Nabi nomor 1, ayo bareng-bareng dadi umat kebanggaanipun Kanjeng Nabi. Umat kebanggaanipun Kanjeng Nabi niku umat sing pripun? Pun jelas Allah sedaya sampun pirsa. Ayo umat sing taat, sing takwa wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Umat kebanggaanipun Kanjeng Nabi pripun? Dadi umat sing lakoni lelakon sing diseneng Kanjeng Nabi saklene taat dhateng Allah. Lelakon napa Bu? Nyambung silaturahim. Lakon napa Pak? Dadi wong lanang sing tanggung jawab. Lakon napa Pak Polisi? Dadi pejabat sing amanah. Lakon napa? Lakon berbuat kebaikan. Shallu ala Nabi Muhammad. Lelakon apa malih yang penting dalam bulan Maulid Nabi niki lakon kula panjenengan nderekaken akhlakipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu, nok masalah ibadah
kula jenengan iki nek konplek Kanjeng Nabi ketoke jek abot. Nggih napa nggih? Tapi sak ora-orane awak dhewe aja sampe ninggalno tugase dadi wong Islam. Halo. Halo. Nah, Kanjeng Nabi niku salate mboten namung 5 waktu mawon. Kanjeng Nabi ya salat tahajud, salat duha, salat napa namine salat witir, salat taubat, kabeh salat-salat sunah niku dilakoni. Lah awak dhewe kadang-kadang salat 5 waktu jek bolong waktu zuhur diundur-undur enten napa mboten? Wonge teka kudunge ijo nang ngisor apa nang panggung? Omahe Ponorogo ta Bojonegoro terusno. Kok greget-greget aku kowe. Shallu ala Nabi Muhammad. Nah, salate ngibadahi ayo terok Kanjeng Nabi. Berakhlak seperti akhlaknya Kanjeng Nabi niku kula jenengan jenenge cinta datang Kanjeng Nabi. Wonten syair Arab niki nyeritakno tentang akhlakipun Kanjeng Nabi. Hubban tabassamu khairan takallamu wajudu warhamu kama Muhammad. Kertas artine napa mboten? Babar pisan aku yo ora roh iki. Jeke Mas MC pirsa artine. Aku yo ora roh ki piye? Wong medhun ae piye iki? Ra roh ya wis aku kesandung-kesandung lho. Ketoke kualat karo MC-ne. MC-ne kaya kucing malati. Shallu ala Nabi Muhammad. Ada syair menceritakan tentang akhlakipun Kanjeng Nabi. Ngaknguk-ngaknguk mekmu wi lho adepno rono aja adepno rene. Mungkin bisa jadi. Mati nggih. Modele anu nggih suudzon se. Oh tidak mekan nggih. Makanya jangan dikakkan nggih. Hubban tabasamu Kanjeng Nabi niku murah senyum. Monggo kula panjenengan cinta dateng Kanjeng Nabi, ayo nyonto Kanjeng Nabi selain ngibadahi akhlake, ayo dadi wong sing murah senyum, aja prengat, prengut wis rupane rapate ayu pecucap pecucu wae. Roh MC nang. Dupes dadi MC terkenal nang roh wong. Ini kita terkenal sithik nomor ndang-ndang mesti. Halo. Modele nek roh wong ra duwe nyepelekno. Halo. Halo. Aja prengat, prengut. Ayo terok Kanjeng Nabi, akhlake niku nek cinta dateng Kanjeng Nabi, nek roh sapa-sapa sing ramah, aurane sing nyeneng, nek monggo Bu. Pak Polisi. Pak TNI ya Allah, Pak Lurah nggih. Niku celake Pak Lurah sinten kok brengose manis ngoten ya. Dalam Masya Allah tepuk tangan untuk Bapak Kapolsek lah ya kok manis manja nggih. Ya Allah, Pak wonten lagu kangge panjenengan, Pak. Aku mohon jangan kau cukur brengosmu. Wah. Oke. Terus nek kalih sinten mawon sing murah senyum. Monggo. Awas nggeraku rene nek teko sampean. Nek ngendo aku kok pol-polan tak core. Pak Kapolsek niku antar sing julit. Shallu ala Nabi Muhammad. Aja perengat, perengut. Ayo duwe wajah sing nyeneng. Nek pengin diakoni dadi umate Kanjeng Nabi. Khairon takalamu nek matur nek ngendikan sing Kanjeng Nabi niku nek badhe ngendikan dipikir riyen kula jenengan kadang-kadang lambene metu sik lagi dipikir. Lah nek mangko kok ngomong ngono. Kok iso keceplosan manglo piye? Betul? Leres wong slamet gara-gara lambe, wong ora slamet yo gara-gara lambe. Seduluran
iso terus gara-gara lambe, seduluran pedhot ya gara-gara lambe, bojo langgeng gara-gara lambe, duwe bojo kok pegatan ya gara-gara lambe. Makane hati-hati nek duwe lambe, nek njeplak aja sak karepe. Dados umate Kanjeng Nabi siji sumeh plengah-plengeh, nomor loro nek ngendikan sing ati lidah itu memang tajam, tajamnya melebihi. Hati-hatilah kau omongan, asal jangan ngomongin, karena dari bisa menimbulkan keributan, karena dari omongan bisa menimbulkan salah. Lidah senjata utama bagi keselamatan. Makanya nek dawuh salamatul insan fi hifdzil lisan. Bu, makanya nek ngomong sing hati-hati nggih. Keng napa sing tak sapa ibu-ibu mergo enek dawuh penduduk neraka ki sing akeh ki wong wedok. Rungokno Bu, iki sing muni umate kapan ki mengeo. Penduduk neraka sing akeh wong mergo napa wong wedok niku lambene lamis. Wong wedok eno ndi dinggon gosip tahlilan yo jek kober gosip. Fatayatan ya kober, belanja ya karo, ndelok nganten ya karo, pengajian iki ya karo. Delok to bunyane nek muacak delok to. Kuwi paling ya Allah kesuwen dadi rondo makane delok to uweksen, nggodho Pak Kapolsek, nggodho Pak TNI, nggodho Pak Lurah modele gatelen. Halo. Sallu ala Nabi Muhammad. Takziah kalau takziah nek wong mati ya mentolo gosip. Lah iya wong mila ngene. Ayo mila monggo kula panjenengan terutama ibu-ibu nek ngomong sing ati-ati, aja lamis, aja biasakno menghibah apalagi menfit. Nah, non dinggon dadi nggon gosip kuwi wong wedok. Kuwi jaman biyen, jaman saiki lanang wedok padha wae. Halo. Tiang jel riyen niku Pak, nang ngumpul-ngumpul nang warung, nang gardu, nang pos nggih, sing dibahas penggawean. Nek gak ngono anak, nek gak ngono butuhan. Saiki bapak-bapak ngumpul sing dibahas rondo. Lemasan aku rarah tapi makanya dilok ora dijak ya kudu nyaut dadane. Sallu ala Nabi Muhammad. Ingat papa, ada anak di rumah. Sallu ala Nabi Muhammad. Mila kula panjenengan nek pengin slamet donyane, slamet akhirate nek ngendikan sing ati. Bu. Nek kalih bapake nek matur sing ati-ati nggih Bu nggih. Aja sampai bapak sampai kalap ngedolno napa talak naudzubillah min balik. Terus neh wong wedok nek senengane iki ngomel karo wong lanang nomor 1 sing lanang cepet mati. Kalau badhe tangklat jenengan pengen cepet dadi rondo napa mboten? Tapi tak nderi yo dadi rondo ki nang penake pol. Nek gak penak arang-arang aku bertahan sampai saat ini Roma. Aku nek duwe bojo rawani bedoni wong-wong nek iso plorak-plorokno bojoku. Aku yo ngesakno nek aku nikah neh mesti bojoku cepet mati ngeroh aku terus ususe pedhot malan. Sallu ala Nabi Muhammad. Lanjut. Jenengan nek pengin gak cepet dadi rondo kaya kula nggih. Nomor 1 nek karo sing lanang, sing nyenengno nek matur nggih Bu nggih. Ben bapake tambah sayang, tambah cinta, tambah bahagia panjang umur. Nek teng griya basa kalih bapake. Jenengan basa napa mboten? Layak anak mrapate godak basa. Basa nggih Bu nggih. Kondur saking mriki bapake dinyek-nyek. Nyuwun sewu Kakang Mas. Ngersakake ngunjuk napa? Kopi napa jahe? Bapake jawab teh. Pipi apa lambe? Bapake jawab kabeh. Halo. Wes dados ben
Bapak niki panjang umur siji, nek matur sing penak. Efeke malih nek jenengan trepet, jenengan ku ndak ditinggal wayoh. Kadang-kadang wong lanang ki meneng-meneng ngempet terus duwe wanita lain. Kok nek wis wong lanang duwe wanita lain lagi gelogetun, cerik-cerik laporan Pak Lurah. Eneng apa yu, eneng apa Pak Lurah? Pak Lurah. Tak sanggup lagi diriku bertahan untuk hidup. Tak mampu lagi diriku paksakan untuk tak pergi darimu. Oh sus. Walau sesungguhnya diriku ini alah. Musuh wong tuwek iki angel. Musuh wong tuwek teramat sayang padamu dan sesungguhnya aku menyadari tiada bagi diriku melepaskan tak mudah pula. Alah gaya nem lo ya itu imik ya alah. Sallu ala Nabi Muhammad. Aja sampai getun guri gara-gara kelakuane dhewe. Mula ibu-ibu bapak disayang nggih, dihormati nggih, dihargai nggih, dipuja-puja, dimanja-manja nggih. Mulai kok sawah teko omah aja disentaki nggih Bu nggih. Bapake dikebuti karo dilawi, "Ayang papi ku napa? Cipik ya." Ngoten nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. Rumah tangga iso langgeng nek lanang wedok iso jaga omongan. Nggih napa nggih? Seduluran iso langgeng nek iso jaga omongan, Bu. Biasane Masya Allah ngalor ngidul mesti karo wong kuwi, ngetan ngulon ya karo wong kuwi. Walah tahlilan ya runtang-runtung, patayatan muslimatan ya runtang-runtung, resepsi ya runtang-runtung, tilik bayi ya runtang-runtung, tilik wong loro ya runtang-runtung. Gara-gara omongan saksit sing ra penak pedhot. Leres? Nggih. Ben gak pedhot seduluran nek ngomong sing ati-ati. Sadurunge ngomong dipikir dhisik. Halo. Kuwi seduluran mbek wong liya apa maneh mbek dulure dhewe. Biasane sing dadekno geger ki perkara warisan. Ayo sing biasane oyokan warisan sapa? Aku nek lungguh kene ra ketok ngesakno Yusri nang kono ngenang ngene. Sri teko. Sallu ala Nabi Muhammad. Wong nek seneng oyo-oyokan warisan biasane umure ra patek dawa. Ora patek dawa. Rezekine ya ora barokah. Makane pas abah kula mboten enten kula diparingi bagianku tak kena mbokku. Aku pengen oleh barokah. Alhamdulillah bagian kula tak paringi ibu kula saged mbas tanah teng mriku. Alhamdulillah. Wong iki penak ngalah wae. Oke. Cocok. Siap. Ngalah niku artine Allah. Wong nek gelem ngalah berarti atine wis dibalikno, disumelehno dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Ati-ati nek urusan warisan timbang menang-menangan aluk milih ngalah. Oke. Sip. Mantep. Niku sing penting jaga lambe. Karo tangga pengin rukun ya kudu jaga lambe. Pancen kadang-kadang ki tangga ki ngregetno wong. Betul. Ya nggelakno wong. Tapi piye-piye awak dhewe niki selalu buta tangga. Jenengan nek gadah gawe sing ewangi sinten? Sing ngirisi brambang sinten? Sing goreng kerupuk sampai pletiken sapa? Selalu ngrepotno tangga. Umpama MC kok duwe gawe. Gitu. Duwe gawe ewoh mantu, nanggap dangdutan. Enek sing request lagu penganten
baru. Sungguh senangnya pengan sing kesel sing rewang lho. Sing kesel lak ya tanggane. Betul napa betul? Makanya kula jenengan karo tangga nek ngendikan sing ati. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Niku akhlakipun Kanjeng Nabi. Nomor 1 napa wau? Sumeh, murah, senyum. Aja perengat, perengut, aja petutut. Aurane aja aura kuburan. Aurane aja aura kuburan. Kadang-kadang kan nek wong modele kan raine kan. Yo terah ngono kuwi, angel mesem ngoten niku lho nggih. Lah, sakniki ayo belajar hubban tabassamu, murah senyum kaya Kanjeng Nabi. Sing nomor kalih napa? Ngomong sing ati. Donyane iso gak rukun gara-gara omongan, akhirate amale iso entek gara-gara omongan. Umpama kok aku ki ngrasani MC nih. Lah aku gula kon ngadeg ngecicir ngenteni dhek tok kon rong lagu engko makhluk kiame karo aku kok modele ngayal dadan. Oh, aku wis matur nang panitia. Wis kadang-kadang diumpama aku kok yo ngrasani MC. Nggih. Dereng njaluk sepuro dadak aku mati. Niki benjing kula teng akhirat ngamalku kabeh iso entek gara-gara ngrasani MC. Paham? Dong ora? Makanya kula jenengan ayo belajar kulinak nonok ketemu sopo-sopo pas ape pamitan salaman karo matur sepurane sing akeh. Bek menawa salah sing gak jarak utawa dijarak jaluk sepuro nek sak wayah-wayah timbali kalih Gusti Allah minimal awak dhewe tau jaluk sepuro. Oke? Sip. Dong. Paham? Dilakoni. Alhamdulillah. Mungkin kula suwun kondur saking mriki nggih padha salamane wedok mbek wedok lanang mbek lanang aja MC mbek aku koter ndan kok ya ta. Salaman kalih kancane pinggire yu sing muni meng umate ya apa ki meng ya. Salaman matur sepurane sing akeh. Kulinakno nek ketemu sapa-sapa nek salam sepuntene nggih. Sepuntene sepurane yo. Jogo-jogo nek awak dhewe sak wayah-wayah ditimbali kalih Allah Subhanahu wa taala. Oke. Sip. Lanjut. Ngantuk napa dereng? Saestu. Jam pira MC ra patek payu? Oh, jam 11. Sampai jam pinten wau? Subuh. Alhamdulillah. Pun batu khairul takallamu wajudu warhamu. Kanjeng Nabi niku duwe jiwa welas asih. Ayo kula jenengan welas asih karo sapa wae, oke? Ora peduli niku kenal apa ora. Ora peduli niku dulur apa ora. Ora peduli niku seagama atau tidak. Ingat Indonesia ini bisa merdeka tidak hanya jerih payah wong Islam tok. Wong Hindu yo melok, wong Kristen yo melok, wong Katolik yo melok, semua agama ikut. Makanya jenenge NKRI, harga mati. Semua harus dihargai, semua harus dihormati, semua harus disayangi. Ngoten nggih Pak Polisi nggih. Disayang-sayang tentu sang kekasih kita adalah Indonesia tanah air pusaka abadi nan jaya. Indonesia sejak dulu selalu dipuja-puja bangsa. Di sana tempat lahir beta, dibuai dibesarkan bunda, tempat di hari tua sampai akhir menutup mata. Di sana
dibuai dibesarkan bunda, tempat berlindung di hari sampai akhir menutup. Tepuk tangan anak-anak, prap. Si apal kabeh padahal niku lagu zaman TK, zaman MI, zaman SD. Alhamdulillah. Halo. Monggo kula panjenengan selalu menebarkan cinta kasih sayang kepada siapapun, ora peduli sopo. Jangankan kula jenengan seduluran, kadang-kadang saiki lho circle temenan kulo terlalu milih-milih. Nggih napa nggih? No gak padha sugih moh. Wonge teko manggo ngarep apa ngguri. Tahlilan kok incer wong sing ra duwe, jarang sing teko titip parisane. Tapi nek tahlilan entek oleh wong sugih, oleh Pak Lurah budal kabeh. Jenengan nggih ngoten? Mboten. Alhamdulillah. Jenengan ngremehno wong niku padha karo ngremehno Gusti. Jenengan menghina uang ya padha karo menghina Gusti Allah, karena semua makhluknya Gusti. Tutu ayumu, tutu gantengmu, tutu jabatanmu, tutu duitmu, tapi ngibadahmu lan akhlakul karimahmu sing dadi penentu mlebu swargamu, sing dadi penentu mlebu swargamu. Tumpasae yumus gorae tumnina jane dia sabene abdo meradil biar karohae kuce hotahe, biar karohae kuce hotahe. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'asya ni wa taraji adfatayati rotal alami ya uhailal judi wal karomi ya uhailal judi wal karomi. Ora anjli ganjli. Wong kanthi dadi ganjli. Sallu ala Nabi Muhammad. Dadi rasa hengkek-hengkek mergo rumangsa ayu. Rasa gaya-gaya mergo rumangsa ganteng. Semakin ayu semakin elek, semakin tuwek ya semakin nggih napa nggih? Semakin ngapunten ya ayu ya ganteng, semakin tuwek semakin untune ora tedas, watu ehek, ambune kaya nek cek enom ya ana wis tuwek ya la nggih napa nggih? Aku rumangsan nang dhuwur panggung modelku ngene iki ya. Wis teko omah balsemi. Tolak angin pundi? Wis mesti teng kamar kula niku mesti tolak angin atau alat kerok wis mesti. Umurku ngene wis 40. Sok tanggal 23, 24 ki aku umurku 40 aku ulang tahun kado lho ya dosa sampean. Aja kado donga tok emoh aku minimal daster 1003 niku lho. Guyon nggih donga dinu alhamdulillahirabbil alamin. Terus monggo kula panjenengan menebarkan cinta kepada siapapun, gak usah pilih seduluran, gak usah pilih konconan, gak pilih. Ingat semua makhlukipun Allah Subhanahu wa taala. Nek terus Gus Dur kan ngenten. Mari kita semua punya jiwa rahmatan lil alamin. Jiwa rahmatan lil alamin iku pripun? Mencintai, menyayangi semua makhluknya Allah Subhanahu wa taala, karena semua punya hak yang sama. Betul napa betul? Ora peduli niku agamane apa, ora peduli nasabe apa, ora peduli jabatane apa, kabeh padha wae sami ugi sami mawon tungkae Mbak Mi dintup. Lagune kan ngene. Agama ngayomi jagat raya. Ngertos? Ayo coba Mas.
Awas ngerap enak tak beleh cocok ku. Tak belehno pitik maksude kok son. Masyaallah. Ayo wong tuwek-tuwek. Tuwek nang ngetek. Wis aku tolak angin ki wis anu. Aku yo ngono Mas ya Allah. Biasane kula pilek niku nggih seminggu apa nek sakniki lho iso 2 wulan pilek ya Allah. Wis ya Allah, wis ora duwe bojo lara-laranan ya Allah. Sana ya Allah Pak. Cobi Pak Kapolsek mbok yo open-openi ngono Pak ya wong kesana. Oke, siap nggih. Iso saged. Lah ngono kok gelem nampa job-joban mbek aku. Makane aja kemlinti to sampean iki. Ngene gak dulur, gak ganteng ya spray aku. Wis. Kok manise kaya ngene ya, masyaallah. Cah bagus. Sayangku. Joko. Aku ya suka ngene iku tak pepeti. Sing bagus dhewe. Wis ayo lagune judule Agama. Lagune judule konsep rahmatan lil alamin. Agama ngayomi jagat raya. Ayo. Iso? Ngene iki asline ra kaya enek player e dereng ya gawa. Aku ora mbok gawani player kenapa to? Ini iso gayer ngono ya. Ayo. Dur. Maklum wis tuwek yo. Ngono gayane muni kuat semprul ngono iki lho. Wis ra ngarah ngatasi wis 6 tahun kok. Bringase kok. Shallu ala Nabi Muhammad. Insyaallah nek kula panjenengan nderekaken akhlakipun Kanjeng Nabi, berjiwa rahmatan lil alamin seperti konsepnya Gus Dur, Indonesia niki menjadi Indonesia yang damai. Indonesia menjadi Indonesia yang makmur, gemah lipah loh jinawe. Pak Polisi, Pak TNI, Pak Lurah, Pak Perwakilan Camat dan Pak Kapolsek sing manis banget kumisnya ya Allah. Pak Kapolsek, aku datang kepadamu kan ku jadikan loh mosok larang dadi napa Praisuri to Bu kan ku jadikan kau tumbalku Pak Kapolsek rindunya rasah melok wong ra iso meneng ae to. Nyaut nok penakno jek sumbut nyaut magyak kabeh. Wis malum wong tuwek ya piye neh. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Terus monggo kula panjenengan berjiwa rahmatan lil alamin, berjiwa welas asih, ngajak apik nggih. Seneng hati-hati nggih, ngomong hati-hati, bersikap sing hati-hati. Insyaallah Indonesia niki dados Indonesia sing barokah. Nyuwun sewu Pak Kapolsek, Pak TNI, Pak Polisi kathah tiyang sambat yang gitu neng saking ngene angel iki ngene padha sambat kula jawab ngenten Pak. Lah nek awakmu ki ngersula merasa kecewa dengan pejabat, makanya sampeyan milah ki hati-hati ya ngono. Wong sampeyan ngerti kek dhuwit jemrintil kok. Nggih napa nggih? Nyuwun sewu bincing-bincing malih nek milih iki aja mergo duwike. Delok track recordnya orang tuh bagaimana. Betul napa betul? Sek nomor kalih nek badhe nyoblos niku istikharah aja mergo dikeki dhuwit mergo seneng istikharah nyuwun petunjuk dhateng Allah sing pantes dadi tak pilih sing pundi ya Allah. Sing tak pilih si A apa si B. Nggih napa nggih? Mengke nek nyoblos nggih ngoten badhe nyoblos ya maca bismillahirrahmanirrahim. Asal jenengan nyoblos niku pancen-pancen dituntun kalih Gusti. Oke. Lagi nek jenengan sakniki merasa abot ngene-ngene ya wis dilakoni. Apapun yang terjadi tetaplah berkembang dan bertumbuh. Oke. Lakukan apa yang baik di depan kita. Sip. Setuju? Wis gak perlu nyalahno sapa. Cireku padha wae. Shallu ala Nabi Muhammad. Sementing sakniki kula panjenengan ikhtiar supaya Indonesia niki semakin baik, semakin barokah. Oke.
Beliau-beliau mengayomi kita, kita menghormati beliau-beliaunya. Setuju? Cocok? Sip. Teruslah berkembang ra usah kakean ngeluh karo tirakat. Jenengan nate nirakati Indonesia napa dereng? Lah kuwi apa? Jenengan nate mosoni Indonesia napa dereng? Lah kuwi apa? Jenengan nate zikir bersama untuk Indonesia napa dereng? Kadang-kadang. Makanya sakniki kula jenengan diuji kados ngenten iki, ayo kula jenengan akan zikir kanggo Indonesia. Zikire napa? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ya Allah, kanthi zikir niki ya Allah muga-muga Indonesia semakin membaik. Amin Allahumma. Semakin berkah. Amin Allahumma. Semakin makmur. Amin Allahumma. Ora tau tirakat go Indonesia kok njaluk Indonesia rasanya ada damai, tapi sekurang lebihnya tetap Indonesia niku negara sing paling penak daripada negara-negara liyane. Mergo napa? Masih punya konsep saling menghormati. Duwe patokan sing jenenge NKRI, harga mati. Oke. Siap? Alhamdulillah. Wis masalah Maulid Nabi sampun tak sampekne, sakniki masalah kemerdekaan. Kula badhe tanglet, jenengan sudah merasa merdeka apa belum? Belum. MC wis merdeka apa belum? Kula jenengan niku bisa merasa merdeka atau tidak niku tergantung imane dhewe-dhewe. Terus ngoten nggih Pak Kapolsek nggih. Tergantung imane dhewe-dhewe. Jenengan dirasani wong kok gelo berarti rong merdeka. Betul apa mboten? Jenengan kok sedih diparingi masalah berarti ya jek merdeka. Tiang nopon iman niku selalu merdeka. Disenengi wong alhamdulillah, gak disenengi ya wis. Dilem wong alhamdulillah, dinyak ya wis, wong dindo ya ora krowak. Betul? Milo Indonesia ini biar kita merasakan kemerdekaannya, kita tambahkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mengenal seutuhnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Supaya kita mengenal Allah yang ini ki sregepo ngaji. Oke? Siap? Apa? Ayo kita pengajian. Bu pada nombek grupem ae ora padha iki sikire. Tete apa? Tambah ilmu lan ganjaran. Apa? Ayo kita bersolawat. Dede apa? Dapat berkah dan syafaat. Tawasal Nabi bis wabil hati wa kulli mujahidi lillah bi ahlil badri ya Allah. Tawasal Nabi bis wabil hati wa kulli mujahidi lillah bi ahlil badri ya Allah. Sregepo ngaji, seneng ngaji, kersane kula panjenengan mengenal Allah seutuhnya sehingga iman kita kuat. No imane wis kuat Bu, ora urusan donya, sing penting Gusti. Dindo wong ya bah-bao sing penting Gusti. Difitnah wong ya bah-bao sing penting Gusti. Didolimi wong ya bah-bao sing penting Gusti. Ra duwe dhuwit ya bah-bao sing penting duwe Gusti. Ora duwe bojo ya bah-bao sing penting duwe Gusti. Modele nek pas teko bojo kok ha ho ae dadakan. Jenengan ki rondo pinten taun? Piro 2 taun? 24 tahun ya Allah, sesama janda ya Allah. Sego pecel lawoe tempe, duwe nyakel bojo ora. Mana si wajan go goreng tempe, sempenting ayem.
Sing penting ayem. Asline yo ora ayem yo diayem-ayemno kuwi. Pak Kapolsek nggih menawa gadah anak buah sing duduk-duduk lemprakan apa Joko ganteng nggih siap menampil. Masya Allah, sallu ala Nabi Muhammad. Muga-muga kula panjenengan iki selalu diluaskan hatinya kalih Allah. Amin Allahumma. Ditambahi sabare kalih Gusti Allah, ditambahi kekuatannya kalih Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan suasana kita semakin baik dan semakin baik. Iki gak mbok Indonesia tok dindah ki yo ngrasakno krisis moneter dan alhamdulillah kula jenengan iki kudu bersyukur dadi wong Indonesia. Indonesia niku lho Bu napa-napa ki gak usah tuku. Nggih napa nggih? Isine mangga niku diuncalno iso dadi wit mangga. Nggih. Jenengan isine jambu ya iso dadi wit jambu. Jenengan ngertos nek sing tenate teng Arab mriko sing nate umroh haji apa-apa kelo tuku tanah mriko gak kena diciri apa Indonesia kaya luar biasa termasuk kaya budayanya dan kaya kerukunannya. Kula suwun kabeh sing rukun, oke? Mergo daerah iku iso berkah nek penduduke rukun. Kula tak cerita malih nggih. Nabi Musa saumate niku nate ngalami mboten diparingi udan kalih Gusti Allah pirang-pirang tahun. Gak dikek udan kalih Gusti Allah pirang-pirang tahun. Nabi Musa ndonga bedina kalih Gusti Allah gak digatek. Umate dijak salat istisqa kabeh kalih Gusti Allah ya ora digatek. Akhirnya Nabi Musa protes, "Malaikat, keng napa kok kula kalih umat kula mboten diparingi udan kalih Gusti Allah? Malaikat niki sumber pun telas kabeh, akeh wong mati, akeh wong gering gara-gara kentekan banyu." Jawabipun malaikat, dawuhipun Gusti Allah, mergo enek umate sampean sing ora rukun. Enek umate sampean sing jek duwe lara ati, enek sing duwe iri dengki, enek tanggane tuku klambi lara ati, tanggane tuku kalung atine melung, tanggane tuku kulkas awake adem. Lho iki mergo enek sing gak rukun, senengane adon-adon, senengane pamer-pameran, senengane sindir-sindiran, akhire kalih Gusti Allah diuji gak diparingi udan. Mila niki kersane ninggal Jawa. Jenengan pun pengen udan mboten? Udan apa diudani? Jangan pengen diudani kalih Gusti Allah. Nomor 1 ayo njaga kerukunan. Oke. Sing nomor kalih ayo sregep ngibadah. Sing nomor 3 enten amalan wonten akhirpun kitab manakib. Sing nate maos manakib nggih. Teng manakib niku wonten waosan ngeten. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin. Farij alal muslimin. Ya Rabbana ya Karim, Ya Rabbana ya Rahim. Antal jawadul halim wa anta ni'mal mu'in. Niki diwaos sareng-sareng sagete nggih. Nek panjenengan badhe tahlilan, badhe istighosah niki diwaos insyaallah enggal diparingi jawah kalih Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu, dengan bertambahnya usia kemerdekaan kita, hitungannya tambah tuwek, nggih. Niki pepiling kangge kula jenengan donyane tambah tuwek, hitungane kemerdekaan ya tambah tuwek, ati kula jenengan ya kudu tambah tuwek. Duwe ati sing sumeleh, aja seneng sambat. Pripun to Pak Kapolsek apa-apa kok larang kabeh, pripun to panganan aja sambat. Semua yang terjadi niku rata-rata teko polahe awake dhewe. Oke? Sing nomor kalih kudu tambah sabar, iling Gusti Allah bersama orang yang sabar. Dadi sumeleh, sabar, terus malih napa? Istiqomah. Wis niki nek telu dilakoni, Indonesia semakin makmur, semakin barokah, semakin jaya. Merdeka! Merdeka! Merdeka. Pun jam 12 sakderenge kula tutup. Pripun niki kula mengke ditangkap mboten Pak niki Pak? Ditangkap. Aman. Dek zaman
njur kelengan biyen njur saiki jarene wis keturutan terus aduh niku selawatan niku nggih ya Rabbi bil Mustafa balil maqam sidana wa fir lana berjuang njur kelengan biyen tak openi njur saiki ono jarene wis menang merdeka keturutan sing digadang biyen nate janji njur saiki apa lali neng gunung tak jagongi seko jagung yen mendung tak silihi cabe gunung piye enten sing purun neruske ayo sing purun nerusne tak sangoni. Ayo sing purun nerusne tak sangoni. Ayo sapa sing gelem nerusne tak sangoni. Mah.